Ayo Waras, jangan sedih. Rasa nangis. Aku belum madang, Mas. Belum madang. Podo. Urung madang. Ki malah tok kira nangis sedih, malah nangis ngelih wetenge iki. Nganti papan duduke kali pompong iku papan duduke. Kita asmara sampun. Ini lagu terspesial buat kita Eci, dulu ya. heeh. Dulu kita membangun asmara. Matur nuwun. Niki matur nuwun kunjuk Pak Haji Roni Nggih. Abidin. Nggih. Nggih. Kuwi ngopo kuwi ngopo? Apa? Iki bojoku rane kono. Arep mertamu. Ya, ya. Lho enggak nak. Nggih, Mas. Wis saiki Anis. wis ora duwe apa-apa ya. Saya tak sandangi gelem. Ya gelem. Nah, wis. Saiki wong karang kowe urung supit. Nah, saiki kowe supit ya. Ya. Dadi cah cilik, dadi cah cilik. Iya. Nah, dadi cah cilik. Sing apik ngagem baju nggih. Ngagem baju, bajune dipake, bajune. Bajune iki niki, bajune. Oh, bajune iki ya. Aja no kenang keringet iki engko dadine. Yes, Ora dinggo. apa-apa. Wah, mak koyo nganten kowe rumahsaku. Dinggo wong arepe supit. Nah, dinggo. Diagem nggih. Ngeten sarungane sing apik sarungane. Iki modele kok ireng. Nah, sarungane sing apik. Lah kowe jare wis tuwa dienggo sithik nganune. Nah. Iki tak pacai dadi wong tak supit kowe. Lah, Assalamualaikum, Nak. Waalaikumsalam. Nak kok. Kowe langsung tuwa ujug-ujuge piye kowe? Waalaikumsalam. Ah, sing apik. Ajeng supit nggih. Nggih. Nggih, supit-supit. Duculi sandale sithik. Nah, wong ki kudu sing apik. Dadi ngopo-ngopo ki perlu apa ya? Kedak roman sithik. Iki bubuk teng pundi? Hah? Bubuk teng pundi? Bobok engko sithik. Kene Mbak Dewi. Sepati Mbak Dewi. Nah. Ayo. Dokter praktek ngene. Supit nggih. Reng, aku diceluk kon ngopo, Reng? Engko dadi dokter e. Oh, dadi dokter wah gelem aku. Iki kira-kira pasiene ganteng. Pasiene engko. Wong tuwa banget pasiene engko. Ah, aku ora gelem. Aku Ora mau sing apa-apa. tuwa. Ora apa-apa no. Biasane garipatine ke moh kula. Ora apa-apa tugel wae no manuke. Hah? Tugel wae manuke. Nek wis tuwa niku alot, Reng. Nah. Sip wong kok bagus e kok. Sik. Jajal tak ndelok kaya apa? Oh. Kok dadi kaya barongan, Reng. Ora apa-apa. Yo nempel kena bedak kok. Tak ewangi apa piye? Nah. Nggih. Iki alise trimo ning bathuk ora apa-apa wis. Nah. Ndi sing mau? Nah, wis. Nah, niki. Nah. Ayo. Yo. Supit nggih. Nggih. Ah. Ya kula tak dadi mantri, kula mantri. Supit nggih nak nggih. Nggih. Nggih, supit iki lenggah. Supit ladinge pundi Mbah niki, Mbah? Luru lading sithik. Ah, engko sithik nak. Ah. Kula sing nyimpen ladinge apa piye? Iki nganggo Reng? bendo. Kuwi Tak simpen kula apa piye? ampun sing niku pilih. Iki. Apa iki nggih? Iki nggih. Apik wae Nah. apik. Kira-kira landhep mboten. Hah? Kira-kira landhep mboten. Niki tak dinganu sithik, tak suntik riyen nggih. Mungkin ning mboten tatas kula kepripun. Mboten. Niki tak lap riyen. Anteng nggih, senderan niko. Nah. Awas.
Oh. Nah, Kula iki dadi niki pun krasa tak nggih. ewangi. Tak suntik nggih. Nah, Sik. alon-alon. Kae urung simetris engko dadi Oh miring. iya, urung gimana tak lapis sik. Ya. Oh, Eh. Wong tak lap kok ae. penak kok. Suntik nggih. Nggih, Suntik nggih. sekedhik mawon. Ya sak perlune kok sekedhik mawon. Ya. Manut. Ya. Ya Allah. Ampun dosaku ya Allah. Ya Allah. Ampun nggih. Pun krasa mboten? Nggih niki pun boten kerasa. Hah? Tak potong nggih, alon-alon. Nggih. Bismillah lho, Dok. Nggih. Bismillah riyen, Dok. Dikai angin-angin karo bledek. Maca syahadat kuwi. Nggih, maca syahadat rin. Asyhadu alla Asyhadu alla ilaha illallah. ha ilallah. Niki keluarga ingkang dereng kumpul, monggo sareng-sareng kumpul. Niki badhe kata-kata terakhir napa saderengipun mangkin nganu? Nyuwun rokok sampurna mil. Oh, kata-kata rin nggih tak pedhot niki nggih. Nggih. Asyhadu alla Asyhadu alla ilaha illallah. ha ilallah. Wa asyhadu Asyhadu anna Muhammadah Rasulullah. Nah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kok masa takbir? malah takbir iki. Lo nyebut nasmane Gusti Allah. Ya asmane Gusti Allah takbir ki wis dhisik-dhisik. Lo iki suasanane lebaran ngono. Ya. Allahu Akbar. Walillahil ham. Allah. Ngopo iki ora kena sembrono. Ketok ora reng. Alamate anak soleh Ya wis ibu. karo nyanyi tak pakas nggih. Setunggal kali. Bapak. Alayo. La haula wala quwata illa billah hayyul qayyum. Masyaallah. Lah niki malah putul niki malah. Malah putul niki kan. Malah entuk iki. Ah, Ya Allah. Delok sik. malah putul, Pak. Mbak putul kabeh si piye iki, Reng? Ciloko iki. Kebablasan kok. Hah? Kebablasan entek. Piye? Lah Niki ya malah entek niki. lah wong donge kulite wae kok Lho. malah sak gagang-gagange iki. Masyaallah. Dilap. Wis, iki ora kena. Perbane. Yo. Aku obat wuwur. Wis, tangi. Ya tangi kari dinyanyekake nembang kuwi Lah aja. pirang Tangi. dino kan. Tangi Ya wis Allah. supet. Wis tangi. Nah. Ya Allah, ampun sik, nangis. sik. Wong supit niku mboten pareng nangis, nggih. Ora kena. Ya Allah. Wong supit kok dadak nangis. Pun. Pun mboten usah nangis. Madhe mriki. Bapake Pak Arianto sapa mau? Pak Royanto. Nah, Bon, mboten usah nangis. Mboten usah nangis, nggih. Mari sesok mari. Supit kok dadak nangis. Nek wis mari dinggo. Kibiti. Pak Persil sing ibiti. Kibiti karo lek areng ora? Yo. Karo lek areng ora? Aja. Ah, Kibiti. Panas kipas angin. Lah, wis. Allahu Akbar. Wis, ngono kuwi. Ora Ngerti kena ngene sembrono aku dadi kuwi. wong Wong kali semene dawane sing sunate sepiro? Lah mau wis ono 10 cm sing ketok. Ya entek lho. Ya wis kari ditembangke. tembangke. Ben adem. Saiki men adem men tansaya Yo, mari. jalur Karo jejogetan. Iya. Wis kene numpak kene wong supit numpak kene. Ayo Pak, jangan garono Pak. Wong melas wong supit kok. Ayo. Nah, ayo tangkat. Nah. Iki nganti Wedal awas iki. Dikal iki nyawa iki. Nyawa iki. Masyaallah. Lungguh supit tak tumpake tayo apa rapian aku. Masyaallah. Boyo mersi kok malah tayo iki. Wis. Lagune nyuwun lagu napa, Nak? Lagune anu
ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Terspesial kagem Bapak Rohyanto. Nggih. Mangkin men nyawer. Nek Nggih. boten nggih kebangetan kula pun kados niki kok. Jajal, nembunge saya bener, Long. Lah piye? Le nyuwun pripun le nyuwun, Jajal. Rohyanto nyuwun. Paring. Kaya ngemis. Kuwi jenenge ngemis ya nyuk munyuk. Ya bener kono. Rupamu wis apik mah kaya munyuk pisan. Eh, Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ih. Ih. bangkit dari kubur. Iki bangkit dari kubur ya iki. Iki kok metu tulisane NR. NR ki apa? NR kuwi Nono Raine. Oh iya. Dadi menelus. Supit rasane aneh ya. Ya iki men Lungguh siki cepet ditembangke ninggal katresnan. Ninggal ya. katresnan. Men enggal mari. Ah. Kene long. Ya, bareng karo Pak Laras, Pak Rini. Mangga Balaras. Iya. Nalika
Ninggal katresnan sampun Mbak Dewi Percil. Nggih, matur nuwun Kang Mas Gani. Nggih, Karo nggih, ngenteni. nggih. Yes, kaya kan koncoku wis kepiye carane tak diprajake. Nah. Ya. Aja kuwatir lho. Reng, Nun. iki siji meneh. Katuran kagem kesepuan. Nggih, lenggiran. Bobo Kades, Nggih. Bobo Tolani. Ya, katuran sing klasik. Oh, apa nggih, sing campur sari. Campur sari napa lenggiran? Campur sari. Lenggiran nggih. Lenggiran setunggal Ya. kali 3 niki. Iki nganggo kesepuan Gunung Sari, Mas. Ya. Ya. Lah iki ana teko maneh siji. Apa iki wis? Kowe iki ditanggap apa tekan kene tekan Alhamdulillah, Yamene. Mbak Dina. Nah, wis ora apa-apa. Kowe ngaso sike terus lenggiran sike. Ya, Lenggiran sike. ben Ya, ngaso monggo, sik. Mas. Monggo lenggirane, Mas. Lenggerane, Mas. Ya. Ya. Janur kuno konas kanes wijarane ati ngaren bagus kasih takane ora-ora diarani bareng suwe dilakoni Tambah Mbak Murni, Mbak. Ya ras menyat ras. Ora
Maring kali gawa watu. Aja lali sing Lungguh sila ora-ora. Pancasila dasar negara. Matur nuwun. Reng. Wah. Ki. Heeh. Putu-putu ku wis padha ngaturake Biksan Gunung Sari. Gunung Sari Kali Bagoran. Kali Bagoran. Nggih, isih siji meneh mumpung isih ana wektu Sing, sing. aturan Mbak Dina walah jan nggih. Matur nuwun Mbak Dina. Sepoti Mas, salam sepoti Mas. Dugi ing Bojongkoneng wah kesasar teko Purwokerto Melase. Ben mumet, ben sansaya mumet tekan ini ya. Iki ne wong kakean mangan Google Map yo ngene iki. Lah iya to lho. Bojongkoneng tekan Purwokerto. Masyaallah. Ora apa-apa. Penting yo ora slamet teko kene. Nggih, nggih. Alhamdulillah Ya ya kene, rabbil jumeneng, alamin. jumeneng. Monggo sepatipun. Pak Dalang Brano, Nggih, das pundi? minta gapura aku tekonya telat. Kok gapura? Gapura apa, Reng? Nggak bisa bahasa Jawa itu minta Oh, gapura. ra iso basa Jawa. Ngapura untuk gapura kuwi ngono kuwi nggo. Gapura itu minta maaf itu loh. Ngapura. Ora kok minta gapura, gapura nggo ngebleki kowe piye? Kan bahasa Indonesia pakai A, minta gapura. Gapura. Ngapura. Gapuro. Ngapura. Oh iya. Nah. Ngapura Brano. Mbah, Oh, ya. Pak, pakai Mbah. pakai Mbah. Pak apa Mas? Mas, Gede. Mas. Ngapura Mas Brano. Nah, Nggih, nggih. Nggih. Wis Nggih. ora apa-apa iso-isane kok ngono. Nggih, Ya. nggih. perkenalan, perkenalan. Ora apa-apa. Saya
Dina Marsana Luna Maya Agnes Monika mantan Putri Indonesia 2005 dari Jakarta Gisel Anastasia. Nama pendeknya Parmi. Namanya aslinya Parmi. Wong nama kok Dawa tenan. Kamu kenapa kok blusuk-blusuk sampai sini? Tadi itu kan aku nganut Google Map itu kan. Terus tanya mas-mas itu kan ganteng gitu. Tadi lewat mana mas? Oh jangan melipir lewat sini Kadohan gitu. Iya. Kadohan mending mbaknya melungker itu lewat sana. Ada patung apa gitu terus menggok ke kiri. Ya aku ngikuti itu. Ternyata aku disasar ke. Oh iya. Aku dendam dalam hatiku jadi sakit mas tadi itu aku. Sakit gini. Sakit ning dodo. Wong sakit wong gini. Aku sing sakit ngene nembe dipotong. Ya, ini dada mas. Sakit di sini. Sakit dada ini Iya. hati di sini. Lah kok ati opo ning ngono? Kowe ati embelah ning ngono. Ya pokoknya sakit banget terus aku bersumpah dalam hati. Piye? Piye sumpahmu piye? Aku pokoknya nanti mau ngemut penonton. Malah ngemut penonton. Ngemut itu artinya itu salaman itu loh. Salaman dari satu gitu ngemut. Salaman kok Hongkong ngemut kok salaman. Ngemut kok ngene Salaman dari siji itu loh artinya apa? Salaman dari siji. Diruntut gitu maksudnya. Diruntut ora kok harus dimut. Siji ora Iya, dimut. Wis kok temanggung ado-ado teko kene. Ya. Ora kesasar barang sing penting teko kene waras selamat Ya waras. Jangan sedih. Rasa nangis. Aku Bisa belum nangis. madang mas. Belum madang. Podo. Urung madang. Iki malah tok kira nangis sedih malah nangis ngelih wetenge iki. Masya Allah. Bu lagunya apa satu lagu terus saya mau madang bu nanti tak selak Ya, mati. Ora apa-apa. Ya, wis nembang wae. Lagunya apa? Kok mangan balungan kayak demung pangan. Ayo ki lulang yo dijarangin dhisik kok dadi kluntung. Nah, Lagunya apa bu? Ya? Madang dulu. Madang dulu. nanti ini kalau Nanti madang dulu saja. nanti gila. Ini nyanyi dulu. Ini Ini kalau dulu udah ya. madang bisa tongkrong segon-gon ini. Sagon-gon. Ya. Apa bu? Yang rame ya? Aturan kesepuhan apa sing iya. kagungan kersa Pak Rohyanto ngersake lagu apa? ngersaken apa ngoten niku? Pak Rohian. Pak Rohyanto yo Rohyanto. lagu napa ngono? Rohinyan. Rohingya. Rohinya kuwi ning luar negeri rohinya. Rohian. Bapak Rohyanto Bapak Rohiang. minta lagu apa? Bapak Rohiang toh minta lagu apa? Pentol. Pentol? Idam pentol. Oh ya untung ekonya nggak panjang ya kalau panjang idam pentol Pen lundung. Yo ora kok. Pentol ngono ya sing jupuk ya burine mosok ngarepe. Ya Yo, sudah yang pen. rame saja. Lho kayak mau ibune meneh. Oh saru kae. Mana ibune marahi wis disensor ibune. Ya. Nyidam pentol apa, Den? Nggih terspesial kagem Bapak Rohyanto. Seberapa mas nadanya mas? Ya. Monggo, Mbak. Urung. Menuju nada ku ora. Seberapa? Ya seberapa tuh mas? Anak Betawi. Kok malah lagu apa no? Baleni. Ngarepe piye to? Gong anu jenengmu sapa? Depannya gimana? Lung. Greng. Dek saja kok ono bukan itu ya? Utuh. Piye. Bojoku meteng Oh, iya. 4 tahun. 4 bulan. 4 tahun wis capek. Oke, ngosrek. Ya. Iya. Kuwi mono perbuatanmu, wetengku cilik
akan datang. Nggih, matur nuwun. Oh, Mbak ora Dina, ana. Mas Gareng. Nggih. Anu Mas Bilung, Kalian kamar mancung sinupet sakmene wae sik. Heeh. Mengko hiburan diterusake jroning gara-gara. nggih. Ya, karo Mbak Dina ben ngaso sik. Ya, Nyetrom. ya. Apa sing nyetrum? Lungguh saketara. Mambu Mas Bilung mambu. Ya mambu kungkuman reng. Mek yo utuk Ya. hukuman reng. Limbo, kula mak, ayo padha bali maring pagelaran meneh. Wis entuk sasimitane Ndara Ratu kae, nggih monggo kula darekaken.